aku mahasiswa Ngayogyakarta ngajeni. Ngajeni iku cekakan saka Ngapurancang, Jempol, Nuwun Sewu utawa Derek Langkung, nyuwun pangapunten, matur nuwun, monggo. Injih. Ngapurancang digunakake nalika ngadep wong kang dikurmati. Jempol kanggo nuduhake papan utawa ngaturi marang wong liya. Utawa ngacung ing kelas pamulangan. Nuwun sewu utawa nderek langkung digunakake nalika ngliwati wong. Nyuwun pangapunten menawa luput. Nalika diparingi ucapno matur nuwun. Nalika ngaturi utawa ngajak ucapno monggo. Nalika pirembugan sisipono tuturan nganggo injih injih injih. Aku mahasiswa Ngayogyakarta ngajeni.